Halo bos, balik nang kene bos, ning halah ning kene. Balik nang channel iki bos, channel netizen tukang maido sak penake dhewe, sak karepe dhewe. Oke bos. Sak durunge ndelok video iki bos, sak karepmu mbok like, sak karepmu bos, subscribe sak karepmu, dislike sak karepmu, blokir sak karepmu bos. Terserah wis. Aku ape gawe tema konten jam tayang. Jam tayang itu apa? Jam tayang adalah jam tayang yang bertayang-tayang di angan-anganmu. Istilahnya nih, budak jam tayang. Wah ngele, berat. Berat bos. Budak jam tayang itu sangat berat bos. Kudu nangis jam tayang. Ini bos, sedangkan YouTube aja boleh 4.000 jam bos, boleh 4.000 jam, 1.000 subscribe, 4.000 jam dalam 1 tahun baru bisa dimonet. Iku kue mengajukan monet iku mbok diterima mbok ora. Loh, bejo-beji. Iki aku karek golek 4.000 jam bos. Ben iso dadi partner YouTube. Partner boleh. Alah, bolone opo iku lah. 1 hari 24 jam bos. Tenang, susah 4.000 jam bos. Duh, jamnya kualik jam. Wes ngene wae. Paling ngene. Wis pokoke 4.000 jam lho. Aku ngenteni bos sampai deglak sampai tua brengosen ngene aku SD bos. Sampai tua koyo ngene brengosen jenggoten tak krek terus iki. Alang ngenteni 4.000 jam.